Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Para kadang pamirsa kreweng aji ingkang minulya saha kaum mukminin wal mukminat ingkang dipun rahmati Gusti Allah taala, monggo kita lajengaken malih kajian kita ingkang sakmenika mlebet serat nomor kalih serat Al-Baqarah, artosipun lembu, seratipun ayatipun ayat 106. Mligi kagem sederek-sederek ingkang sapunika nembe nandhang gerah, mugi-mugi Gusti taala enggal paring usada seger kuwarasan kados wingi uni. Ugi dumateng para kadang ingkang saweg nandhang masalah ingkang awrat, mugi-mugi Gusti Allah taala enggal paring solusi ingkang sak sae-saenipun. Ugi kagem para pamirsa kreweng aji ingkang sak punika saweg tanggap warsa, mugi-mugi Gusti Allah taala paring yuswa ingkang panjang, yuswa ingkang barokah, yuswa ingkang manfaat. Ugi dumateng para pamirsa ingkang sampun paring koreksi, sampun paring atensi tuwin subscribe-ipun, kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami. Ugi mugi-mugi Gusti Allah taala paring dhateng kula panjenengan sedaya seger kuwarasan, ayem tentrem, kuaslamet, sabar lan tawakal. Ugi mugi-mugi Gusti taala paring dhateng kula lan panjenengan sedaya pangayoman saking fitnahipun Dajjal, Ya'juj saha Ma'juj, saking godha rencananipun setan lan iblis. Mugi-mugi Gusti Allah taala ugi paring rejeki ingkang malimpah-limpah dhateng kula panjenengan sedaya, rejeki ingkang barokah, ingkang thayyiban, ingkang migunani manfaat donya tuwin manfaat wonten ing akhirat mangke. Monggo kita lajengaken malih kajian kula panjenengan sedaya. Bismillahirrahmanirrahim. Manan syag min ayati au nunsihanati bi khairi minha au mit liha alam ta'lam annallaha ala kulli syai'in qadir. Artosipun atas asma Allah ingkang maha murah, ingkang maha asih, sambarang timbalan kang ingsun suwak utawa ingsun gawe lali, ingsun aparing kang luwih becik tinimbang iku utawa sapadane iku. Apa sira ora weruh yen Allah iku marang samubarang kawasa? Kateranganipun limprahipun dawuh punika dipun anggep dados wawatonipun paham nasib tuwin mansuk. Inggih punika
pamanggih ingkang mastani bilih saweneh ayating Quran suci kasuwak déning ayat sanesipun. Pasulayanipun para ulama ingkang sami nganggep wontenipun pamanggih nasikh tuwin mansuk wau ing dalem bab anggenipun mastani pundi ayat ingkang kasuwak punapa sampun mratandhani menawi nasikh utawi mansuk namung salugunipun boten wonten saweneh anggadhahi paham bilih ayat ingkang kasuwak wau namung wonten gangsal sanesipun malih mastani ngantos atusan ayat manawi kaparanyata kula ambali malih menawi kaparanyata wonten ayating Quran suci ingkang kasuwak tumindakipun mestinipun ing babagan pundi ayat ingkang kasuwak rak sami sarujuk pahamipun boten prabéda lan anggenipun sami sarujuk amastani bilih ayat-ayat wau inggih saperanganing wahyunipun Pangeran. Dados pasulayanipun para ingkang sami gadah paham nasikh lan mansuk menika ing wontenipun nasikh lan mansuk ing dalem prakawis wau punika sampun mratandhani kanthi terang menawi paham nasikh lan mansuk tumrap ayating Quran suci punika namung awawaton panginten-inten blaka namung panginten-inten mawon dene ingkang sampun kalampahan makaten menggahing sajatos-jatosipun sawenehing tiyang mergi saking boten saged anggathukaken ayat satunggal kaliyan ayat setunggalipun lajeng mastani menawi salah satunggalipun suwak dening satunggalipun nanging tumrapipun ingkang saged anggathukaken lajeng boten mastani menawi ayat ingkang setunggal kasuwak dening ayat setunggalipun ingkang nama margi ingkang leres punika menawi angsal dalil saking Kanjeng Nabi bilih wontenipun ayat ingkang kasuwak punika pranyata wonten aluranipun saking Kanjeng Nabi mongko kedahipun ngemungaken menawi awawaton punika kemawon paham nasikh mansuk punika kenging kaanggep lah punika nalaripun malih dene paham nasikh mansuk tumrap ayating Quran suci punika boten kenging kaanggep menawi ayat ingkang saweg dipun rembag punika dipun laras kaliyan suraosing dawuh ing saderenging lan ing sasampunipun ing ngriku cetha menawi ingkang katuju ing pangandika punika tiyang Yahudi rukuk kakalih ingkang sampun kelap kathah kilap sethithik sampun ngrembag
bab prakawis anggenipun tiyang Yahudi sami angemoi wahyunipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inggih menika sami boten purun nganggep dhateng wahyu enggal ingkang boten kaparingaken dening tiyang Israel. Bab menika sesebutaken bab menika kasebataken kanthi cetha wonten ing ayat 90 dalah 9 dosa setunggal ayat 9 dosa lan ayat 9 dosa setunggal ungelipun mekaten ala barang pepayone olehe padha ngedol jiwane dene padha ngafiri barang kang diturunake dening Allah saking kemeropok dening Allah nurunake wilasane marang kawulane kang dadi keparinge padha celathu aku padha angestu marang apa kang katurunake marang aku lan padha ngafiri marang saliyane iku. Bab punika ugi taksih dipun lajengaken tiyang Yahudi taksih katuju ing pangandika pawadanipun punapa perlunipun dene wahyu sanesipun kaaturaken dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan punapa perlunipun angger-angger ingkang isi sarengat enggal kagiyaraken panampik kados mekaten punika perlu dipun paringi wangsulanipun. Wangsulanipun punika saperangan sampun kaparingaken kasebut ing ayat 100 gangsal. Tuwin saperangan malih kasebut ing ayat ingkang nembe dipun rembah punika. Ing dawuh ingkang sapisan para tiyang Yahudi sami dipun pangandikani bilih Gusti Allah Ta'ala milih ing tiyang ingkang dipun karsakaken ngampil wahyunipun. Dawuh ingkang kaping kalih mangandikaaken menawi wonten satunggaling sarengat inggih punika sarengat Yahudi kasuwak ingkang langkung sae katimbang punika kaaturaken lumantar Kanjeng Nabi suci Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tembung diah ingkang jawinipun ayahan utawi timbalan ing mriki boten ateges ayating Quran suci nanging ayahan utawi angger-angger ingkang kaparingaken dening tiyang Yahudi. Ayat candhaipun wigatos dawuh anggantosaken dhateng angger-angger kudrat ingkang tumindak ing sagung bawana punika. Punapa boten sampun kanyatan ing dalem sagung kudrat bilih kawontenan ingkang lami punika mesti kasantunan ingkang enggal ingkang awon kasantunan ingkang sae awit saking punika dados nama sampun samestinipun kemawon menawi sarengat Musa ingkang bakunipun kaparingaken dening tumrap dhateng satunggaling bangsa ing jaman ingkang tartamtu tuwin ingkang namung nyekapi kangge kabutuhanipun bangsa wau
namung kasantunan kaliyan angger-angger anyar ingkang ajejagatan inggih punika angger-angger utawi sarengat Islam. Angger-angger ingkang sampun kina saperangan sampun dipun supekaken ingkang taksih wonten sapunika dipun suwak perlu kasantunan ingkang langkung sae tuwin ingkang ing dalem sawenehing prakawis sami kaliyan ingkang sampun dados cetha menawi ingkang dipun kersakaken dawuhing ayat punika suwakan sarengat Yahudi awit pratelan punika minangka jawaban dhateng panampikipun tiyang Yahudi babar pisan boten wonten ingkang nyebutaken bab suwakan tumrap ayat-ayatipun Quran suci. Mirsanono ugi serat 16 surat An-Nahl ayatipun 101 ingkang ugi nunggil suraos kalian ayat punika nanging dawuh ing serat An-Nahl ayat 101 wau anggenipun katurunaken wonten ing Mekah milanipun saged-sagedipun namung mengku maksud suwakan tumrap sarengat ingkang rumiyin-rumiyin jalaran perincenipun angger-angger Islam menika saged anggenipun katurunaken wonten ing Madinah dados boten saged yen wonten suwakan tumrap ayat-ayat ing Quran suci ing Mekah dalasan para ingkang sami gadah paham bab nasib mansuk punika ugi anggadhahi panganggep bilih boten wonten ayat makiyah ingkang nyuwak ayat sanesipun kados prayogi dipun wewahi katerangan bilih dawuh ingkang mungel sapadane iku punika saged ugi ingkang dipun kersakaken piweca utawi ramalan ing pangandaring Toret pasal 18 ayatipun 18. Para kadang pamirsa Kreweng Aji channel ingkang minulya dalah kaum mukminin wal mukminat ingkang dipun rahmati dening Allah taala. Kita pungkasi kajian kula panjenengan sedaya ngantos dumugi saat menika. Mugi-mugi sedaya kala wau saged niyataken iman saha takwa kula panjenengan sedaya dhateng Gusti Allah taala. Ugi mugi-mugi sedaya kala wau saged niyataken ilmu tuwin amal kesaenan kula panjenengan sedaya. Nyuwun pangapunten sedaya kalepatan tuwin kekilapan kula billahi taufik wal hidayah. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.